hormat bini bapak tuan rumah dewi sareng kang sesane kene tuan rumah nom dewi cara mimi aja ras kemaiku wong kang paringe mandewa kong cikgu gure kedik sing hormati mimpi dewe ora bakal tega semawasi senajan dilali mulane mangger kelingan sok kaya pekaning pati sang koreang kawanan muda kuda daya sombi rasa dan penasaran namun dorong dari sini kaya mikir saking langit Bapak Haji dalam Bapak Haya Kamu hormat ini Orang kali sabrang karena kelingan Abah semana kedurung karuan benar kula sing ngelaku irang-irang nirarang keno kanema hari nyawa madanaku jaluk gampang karumi mawi baik petek karang rempangan sing di jaluk aja enok gampang gawe larang ciri wanci mabak dan diri ditulis mak di jalan janji
nunut manis Kulane angger kelingan tambah lawas dadi kemotan.